Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismois. Halo pemirsa semuanya. Apa makan lali? Aku nak tripodnya makan kan dua. Aku ngantani tripod, belalah. Ngantani tripod kok masih suges. Lo bukunya terima gini kita apa kok? Halo? Gini kita apa? Iya. Apa mangan pemirsa? Ki mau enak tamu. Jadi muenyo ki ora di Pak Dendri ke sini. Yo kok pemirsa yo. Terus diparingi unggah ning wis dadi iki macam-macam. Bisa dolan ono. Itu bisa digawe lenyem. Digawe rempah. Digawe sretek, getuk. Preketek. Oke guys, mangan be apa aku pak era glemiwa wah iwak enak kok ora glemyo ana glembung iki olah-olah no. Sebenarnya tak olah no, guys. Winuk ki sotoku. Mas tak incap-incipi tapi aku urung review. Yana koper ya. Urung koper mangan. Kakean penggawean. Sarapan tok Mas, kok pecel mangan. Sik pecel. Tarsun iki. Gak enak. Omah ya lagi mangan. Soale aku ki wis kemeran ku lho, Mak, penggawean. Rono rene, rono rene. Iki anak-anak iki, urung muti iki metu. Ya saremu potong tenanan. Nek jedengem, dijreng dhewe. Iya. Oh. Lah yen tak yo. Ngopo kok ora ndi? Mangan pemirsa. Apa? Buah. Mangus tak kait tak puteri dong jeruk jeruk kurung ya. Mas kurung guys aku kok lali. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tambahin anu guys. Bar. Lo tak kayak dong kanu ke jeruk misalnya. Mel? Saya tak goreng dia bunyi lo. Saya neng go ora aku bisa neng ngerti pik lo. Neng piring, kayak namanya apa lah? Ra? Wenomae. Apa
Goreng nih, Mak. Gak enak. Mak, pemirsa mang tak tinggal ya. Gimana tak kayak kaldu ayam tak itu pemirsa, sawing. Kak kayak tak tahu mana, ancam. Setengah nurut guys. Adik makan siang. Besok wis pati. Apa aku saking lesunya ya guys ya tadi seker ya. Malah nek nganu guys sotone ana sing dikeki persan banteng sarine banteng jadi malah wuyu gak iya lah guys. Ya Allah, sukar guys. Soto lawe tempe guys. Soto ayam. Mm-hmm.
Alhamdulillah ini aku mangke. Nang panili anu pemirsa. Anae Mas, Mas Nono. Mal? Mal? Tolok mae lho. Anae Mas Nono sakit DBD gejala. Ayi. Yo yo. Pendi? Pendi yo yo. Apa mak? Malah pendi rong ngantuk. Kalek. Kalek ngejori ngene-ngene kok diwalek-walek niku lho, mak. Malah mel. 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 Wulo mak edo no carane bumboni, kok tak kudu ambrek ajare tak pijetno lho kowe. Aku pengen iki tak konten. Iki jangan kan kok lapor 4 kok. Iki lho anakku mah kalau anakmu ngono, ora berkembang blas. Nek njaluk anu nanduk sak unit langsung saiki saiki saiki. Tapi ra gelem anu delok-delokno. Kode loro DPD berusaha. Aku sakit terus hati-hati anakku tak anggaran tak pokoknya minyak dan gak tercokok nyamuk. Kode ini nek kena demam berdarah sih bahaya. Aku malah dapin nek ama loro jadu yang nangan nek dapin itu rat belum tinggi nyoba terap belum nangan jadi ini semuanya manis sekali dapin aku. Semoga Mbak Dini pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismail ini. Satu manis semua pelancar diparingi sehat seger waras panjang umur. Kimang kontennya yang ini guys perjablokan mereview soto. Mama ngoto loh dok. Wino dok soto nih. Semoga Mbak Dini pamit. Cek kita lok taro. Dia bilang apa aja sampai ngelarani mundi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Alhamdulillah. Wah, jadi penak ya Mel ya nek. Apa kasore tiket ning kene ya Mel? Heh? Ya. Lah tiket ning kono mau mak blangkrong kok masuk bendino ta? Mau. Neng kene iki kok terus blangkrah kabeh, guys. Terus dapin iki lho terus omahe dadi ra karo-karuan. Kalau tiket ning guri. Ya pin ya. Pin. Ayam ning ndi pin? Ning iki nang kali. Ora. Ya kok gak dicek? Lah kok tunane ndi? Lah gak melok. Gak dicek ya. Kowe gak muni melok. Melok ya ngene. Ya, Pak Pakde. Nang gede. Oh, gede. Masak nek wis gede, wis gede ya melok ngopi ya. Ya. Ngopi ya. Ya. Nek dadi. Dadi ning ning omahe. Antuk. Omahe kono. Heeh. Wis ya pemirsa ya, ki mau mangan soto pemirsa war petenge karek. Layah-layah aku. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismail.
Pak Tongan harus kembali lancar di paling sehat segera waras panjang umur. Ki mau dekat durasinya kurang tak bulan balik guys. Mbok iya guys. Perahu kandani nek lagi pirang menit tak tambah rong menit tak yo lumayan ya. Malah jane jare mbah Damesin. Gawe konten ki nganu ngono lho Den, tambahin durasinya 20 ke atas. Lah aku lagi 16 iki wis sawi ya. Ngono nek kadung durasi dawa ngono kae yo anu pemirsa. Yo nak matan pas lagi atinean lagi wis tak kenten-kenten tak ingeti kok lagi 14 hai imah lagi malah lagi piro 11 sampai 2 lagi 13 oh alah.